Ya, tetap di channel-e Kang Dalang wis. Karo Agus Dalang subscribe, like dan komen. Oke. Okay. Terus enggak ya? Aku tak jaran cek ya, Lur ya. Tak jaran cek. Asik. Oke, ketemu lagi karo Kang Dalang. Jadi jaranan neh iki judule. Jadi jaranan ini gak cuma penampilan tok, tapi pekerja-pekerja seni ini iki piye sih? Apa sih sing didapatkan dari pekerja-pekerja seni ini? Lah, iki kita mau ke tempatnya Kang Joni Tato. Dulunya tukang tato, tato artis. Sekarang beralih ke dunia jaranan, mengeceti, gawe barongan dan lain-lain. Ayo gerbek nang mae Kang Joni ya. Yuk. Enak gak ucah. Enak wong tukang gawe kepang-kepang jaranan cilik-cilik lagi. Oke. Lagi. Udah. Enak kepange. Hihi. Mini-mini. Ge anak-anak sing ben amreh seneng budayane. Ayo nang Kang Joni iki. Nek Desa Karangrejo, Desa Karangrejo Kecamatan Kadat Kabupaten Kediri. Gerbek omahe Kang Joni enak opo? Assalamualaikum. Enek bojone Kang Joni nek ngene. Kange nanti, Mbak? Mboten enten. Ora, waduh. Lah nanti? Nyambut teng paron. Oh, kerja. Lah kita garapane terus sapa sing garap iki? Ya mboten enten kula nyandak. Sampe nyandak? Ya ampun. Dadi kanca-kanca, Kang Joni lagi enek garapan nang jaba. Lah, sedangkan garapane kake sing nyandak endi bojone. Iso, Mbak, sampean belajar-belajar malian. Oh, alah. Kayak ngono kuwi. Terus akhirnya gelem gak gelem malah melok-melok nyandak karena target ya, Mbak ya. Nggih. Kapan ya dijibok kok sampai sampean sing garap? Mangke sonten. Engko sore dijibok. Ngene iki sesasi nu iso entuk garapan pira, Mbak? Mboten mesti. Gak mesti ya. Iki guys, contoh-contoh garapane Kang Joni. Wah, iki saking suwene iki. Sampai bledukan. Ya, gitu. Seru ya. Seni ini wuhuu wah sayang kange genek, kapan-kapan kita review lagi barongan sing cecetane Kang Joni. Biyen aku barongan pertama kali jamane Kang Joni iki sik nek nggone tinalan, dadi urung-urung dolanan barongan pinter dhek ngecet. Akhirnya takon ngecet barong aku sing pertama kae ngarep barongan gambar telon tapi campuran air brasa. Pertama aku kudu dilat ya, mergo apa cecetane kaya glali wapi ngono jeneng kaya glali kaya permen lah. Soal jos lagi harapannya perpaduan antara airbrush dengan cat kuas tangan. Mbak sama nih yuk melak-melak ngewangi anu ini, Mbak. Cuma lo bete mau. Mana jeru nih dok ya? Oh, sing jeru-jeru. Tapi sih pan. Sing kayak merah-merah. Nunggu. Mbak nunggu pemohon sejak barungan lo sampai berapa Mbak ngecat, Mbak? Lek airbrush 500. Lek karo perpaduan karo tangan? Bisa milih airbrush cuma lek kuas. Lek kuas itu nih. Oh. Karo manajeri itu, iki manajeri. Iki sing nyekel duite Kang Joni. Dadi sak barongan ngecete 500, guys. Iki produk lek model gawean ngene iki lek ndak salah gaweane Kang Yon Semampir kae, Mbah Yon Semampir. Model-model ngene iki. Punya ciri khas dhewe, nyeleneh. Jane rasa gawe warna-warna ngene iki mek karo ngene tok mlunus kae gelung ngono ndang cepet jane Kang Yon iki. Cuma iki lho, malah dikeki kenean diukir delok to ya. Detail-detailnya kayak gini ki, tiga-tiga kayak gini ki, kudu ni sanggih barongan loro, kaki di kena nengon. Tapi wangi, bukan sekedar upah, bukan sekedar bayaran, ada suatu kebanggaan atau kebahagiaan tersendiri karya kita itu bisa dinikmati dan mereka yang menikmati itu seneng, itu bayaran yang luar biasa. Jadi kata-kata Mbah Yon ini bang ngunduh ki, kayak aku juga. Barong nih ya, barong jebret. Lek dipikir ki, kadang-kadang ibaratnya bayaran 50.000 barong. Yo lek 50.000, kadang-kadang matur suwun tok. Lek dipikir ketemu konco nek warung dan sebagainya, tinggi tuku bensin dan sebagainya, yo enggak emper. Cuman kebahagiaan atau kesenangan nih ketika kita gabung karo konco-konco joget bareng ikus, luar biasa aja. Golek seduluran iki luar biasa. Jadi
Kang Joni koyo ngene iki garapane. Lek dengan tingkat kesulitan sing ngene 500 ya sangat-sangat murah lah lek kanggo aku. Lek pas di duit maksudnya. Lek gak di duit ya anu. Yo wis Mbak ya kapan-kapan tak dolan mrene neh omong-omong karo Kang Joni teknike apa terus carane piye nyapo kok malah dolanan barongan jaranan seni tradisi wong biyen iki senine Kang Joni iki tato kok gambar awak kok saiki gambar kayu iki judule piye kapan-kapan tak tekokne Kang Joni dhewe. Mbak neng ngarepane kok akeh wong dolanan apa bakulan pengrajin ya? Iya, jaranan. Anu jaranan. Oh, ayo cah gerbek bus apa jenenge? Bu Mariati. Oke, ayo nang ngene Bu Mariati. Wes Mbak Son ya, aku tak nang rono. Terno Mbak aku rawat wani Mbak aku, Pak. Kita. Jadi seni tradisi juga bisa kalau dikerjakan dengan profesional bisa membantu ekonomi. Jadi apa-apa ya kalau dikerjakan secara profesional iso dadi bantu ekonomi. Terbantu Mbak ya, ngecat malian yo ekonomi ya. Oke. Alhamdulillah. Pekerjaannya pokok. Dibayar karyawannya wae aja. Karyawannya akeh. Kayane akeh. Kula nuwun. Assalamualaikum. Pak. Nggih, kula Agus, Pak. Nggih, Gus Dalang, Pak Imam. Oh, alah. Niki nganu ndemel. Nggih, jarnan alit-alit nggih. Sing tanggung. Oh, malam nanti ya, Pak. Ngeten niki pun dangu, Pak. Pun nanti kaya doso. Kalih doso tahun? Oh. Gosal balasnya? Oh. Mek kita cekle guys lali sampean aku ndredeg goblok dadak nek kene rombake sing ayu ngeceti aku pengen dicet. Aku pengen durung rek njaran. Kula pengen kula njaran Pak, badut sami-sami badute nggih. Nah, dadi bapak iki memilih kerajinan jaranan tinggi-tinggi menghibur adik-adik anak-anak sing pengen terus nih. Jadi gak apa-apa aja dikeki dolanan game online. Ben cah cilik dolanan jaranan ben ngerti biar tahu seni tradisinya ikut melestarikan. Aja anake dolanan jaranan diseneni. Daripada dolanan handphone nge-game goblok dadak masane. Niki bahane ngeten kaya ngundi, Pak? Bahane kaya Tulungagung, Mas. Iki Tulungagung. Oh. Mboten ngereng-ngereng nampi Mbak nggih? Mboten. Mboten. Oh. Nek pun terbentuk nang. Terbentuk. Terbentuk weteng ada terus dicet, seret, terus diwarnai ngeten niki. Pertama nggih anu Pak lem. Dilem riyen. Lem kali kalsium niku. Gambar dasari ngeten, Mas. Gambar dasari. Nggih. Pun berjalan 15 tahun Pak nggih. Nggih, langkung. Langkung nggih. Ya, 16 laku. Berarti jenengan mulai nggarap niki kula mulai enggak belajar jaran. Oh, nggih. Kula riyen belajar jaran wis kawit 16-17 tahun yang lalu. Niku kula dalam kula asline ringin sari mriki, kula riyen sing latih Pak Samilan. Samilan Bulu. Nggih, kula riyen sing latih Pak Samilan Bulu. Niku sing ngajari kula jaran riyen. Kebablasan sampai saat ini saya gendeng jaranan. Ini ini kadang Pak, sing anu, apa? Karyawan ini. Karyawan ini. Kadang nggih. Niki sing tukang ngecat, ngukir. Loh, wonten malih? Niki kok mang foto niku. Oh, ngoten. Nggih. Berarti ngeten niki harian apa anu, Pak? Gorongan. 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 Alhamdulillah cah goro-goro seni tradisi iso bantu ekonomine keluarga. Dadi ibu-ibu ben gak gibah tak mungkin lah nama rasan-rasan cara besok keren lagi nanti dikei gawean gini karo utik-utik tangannya ben amreh untuk tambahan ekonomi niat ingsun bantu ekonomi ini keluarga bantu ke bojo kerja kan ngono kok emang yune emang bojo ini Kang Joni bojo ini wih kerja lono dia ngukir dia anu ngeceti barongan yuk anu ngono kumang celengan tenor-no beh karang rejo mengistimewa pak ngerti lagi perhatian kayak gini pemerintah bantuan-bantuan modal non betul betul dari ngonten keng desa dari ngonten oh oke muka-muka cah tak omongi ki karyawannya kita yang beri kita nonton sentul nonton sentul nonton gih nah mudah-mudahan Pak Pemdes pemerintah desa bisa menambahi ki tenaga kerja nih so menjaring tenaga kerja sing akeh lho cah iso nambah ekonomi lho ekonomi kreatif gitu kudu nih so ditambah modalnya penambah set tambah gedine
ben tambah lancar ngono lah ya. Gen mengentaskan kemiskinan. Ayo cah grebek nang mburi. Ngadrengin damel piye, Mbak, Pak? Halo, Pak. Damel nggih. Mriko. Karyawane jenengan semriko? Oh, karyawane gere macam mana enek sing tukang gair jembut rambut. Aku sampai kepleset to mengaku. Hai. Iki meniki kalsium ya, Pak, nggih? Sing damel ngecat niku nggih, dingge ndasari niku nggih. Nggih, Pak. Oh. Kalsium niki, Pak. Kalsiume. Dasari pertama niki. Yang kedua lem. Lem. Yang terakhir yang ketiga cat Altek niku. Yang itu kare bensin. Datase niki niki nggih anu kalsium dasari bolong-bolong kuwi ben amrih rapet. Cah lek kowe dompetmu bolong ya to ben amrih rapet duitmu gak kelong. Lho kene kalsium. Berarti jare bapake di ngerapetne ana. Sampean-sampean wong wetuk-wetuk sing pengen rapet musuhi kalsium mangane to ben rapet. Lah rapet wani. Wani opo lho kuwi? Wah, mbak iki ngejak gelut ketok mbak iki. Mbak aku ini malah dewasa belum saatnya lho malah ngene iki. Ngene iki. Aku malah piye no? Musuhi ibu-ibu. Nah, iki diorek-orek cah niku ibu-ibuke. Bu, namine sinten, Bu? Namine. Ah, ibu arep ngomot anu lem. Asmane sinten, Bu? Bu Siti Rubiah. Bu Siti Rubiah. Daleme Karang Rejo mriki, Bu. Sentul, Pak. Oh, Sentul. Oh, Sentulne dusun nggih. Nggih. Ah. Dusune Karang Rejo. Nah, iki di Cipratan ngapunten. Aku pengen dilem. Bene kelet katresnanku. Dilem? Kula to? Nggih, muga-muga nek kowe kan ulama. Nggih. Muga-muga untuk berkahi Gus Miftah juga. Amin. Nggih. Kula undang tanggone ben jo mbayar, Pak. Bu, ngeteni pun dangu, Bu. Ampun. Pun 2 tahun kula, Pak. Pun 2 tahun nggih. Napa dengan seperti ini kira-kira membantu ekonomi keluarga mboten, Bu? Ya, terpenuhi kebutuhannya. Alhamdulillah iso membantu ekonomi keluarga, Bu, ya. Iya, alhamdulillah. Muga-muga tetap sehat terus, iso membantu rezekine keluarga. Putrane nggih, sekolah kasihan. Putrane sing setunggal pun kerja. Pun kerja. Setunggal sekolah. Dadi cah iki ternyata nek kene iki nek Sentul iki enek sing temen nyekolane putrane bareng. Alhamdulillah toko seni tradisi gak cuma digawe seneng-senengan tok tapi iso bantu ekonomi. Nah, iki contone ternyata kena tinggi nyekolahne anake bareng. Yo, muga-muga pemerintah juga lebih perhatian kepada seni tradisi perkembangane. Dadi ne sing seneng tambah akeh, lek seneng tambah akeh akhire wong tuku-tuku dolanan ngene iki iso tambah akeh. Ngono ta. Nah, niki sing cilik, dadi mulai teko sik gedhekan iki mentan terus dilabur, dicet orek-orek kuwi. Baru di PP, Bu? Nggih. Oh, lagi. Terus semulane kengkepang nggih. Oh. Namine dijejet. Dijejet. Sing jejet iki wonten piyambak nggih? Oh, sing gunting iki nek dhewe. Berarti karyawane akeh, guys. Ngoten nggih. Kula cah oga penak seret langsung gawe tapi prosesnya akeh nek di PP nek kono. Ah, kaya di PP. Dambyak-dambyak nek kono kae. Wi. Set. Bareng wis garing, lagi diorek-orek. Oga cuma ngorek-ngorek rae lek pas ade joget lho cah. Tapi kowe tak omongi cah-cah ya. Lek kowe-kowe jaran, jogonen jaranamu. Kaya aku barang ngono kae, aku yo ngilekne awakku dhewe lek joget, lek jaran, gowen jaranan iki ben amprih lebih baik. Dadi iki ben amprih bocah kabeh padha seneng. Lek wis seneng akhire karo ibuke barang di tukokne dolanan-dolanan ngene iki. Tuku dolanan ngene iki padha karo mbantu ekonomine wong-wong ditambah ekonomine, ya. Beban-bebane dhewe dadi pelaku-pelaku seni iki ben amprih jaranan iso terus berkembang dan diminati semua lini
termasuk cah cilik-cilik sampai ana sing ngene iki. Nah itu. Ngeten iki nuwun sewu, Pak. Ngeten iki dipendhet napa didol piyambak, Pak? Dipendhet. Dipendhet bakul. Gusti. Oh, Nganjuk. Tangrejo. Tangrejo. Terus ngeten iki mikir dikeki napa? Rambut. Terus ngeten iki lek mendhet berapa hari sekali, Pak? Sedoso dinten pindah? Nggih, dipendhet. Nggih, muga-muga tetap lancar saya berkembang. Nggih, nyuwun dongane pejuang-pejuang seni sing lagi joget-joget ten jaba niku iso nggo jaranan lebih maju maneh. Jaranan-jaranan sing njaba sing bocah-bocah nang ono maneh sing lagi memperjuangkan jaranan ben amreh main bengi barang iki iso ndang main bengi neh. Iso padha lancar kabeh. Lek jaranan nek njaba iki lancar sing seneng akeh otomatis pesenan juga tambah kata, nggih. Sami-sami berdoa, sami-sami berjuang dengan apa yang kita bisa. Matur suwun wah nuwun, kula tak nyuwun pamit. Nggih. Tunggu-tunggu nggih, Pak. Nggih, maksudne. Kula lur. Dadi seluruh proses mulai gunting, jejet, terus melamir, ngecat dasar, terus ngecati pernik-pernik dadine ngene iki lur. Ki engko dige anak-anakmu, dige bocah-bocahmu. Wis ya. Ki dadine aku tak jaran cek ya lur ya, tak jaran cek. Asik. Oke, wes amono sik, kapan-kapan kita sambung meneh ya to. Grebekan Joni lho, aku rong petuk tak buti rambuté sing dawa. Angel golekane wong kuwi iki. Sing enek mbok edoke, ngono mbok edoke digawe-gaweane kon ngeceti barongane kon ngecet untune. Nyapa gak untune Kang Joni dhewe sing dicet. Ya to. Wes, cukup semono. Cus.